alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah, amma ba'ad. Alhamdulillah diperjumpakan lagi ya sebagai majelis Purta wa Ta'lim Kunuki Sababia Istiqomah. Pembacaan Purta sekalipun taklim kitab Mukhtarul Akadis Dada Sawi Lujeng Dunia Akhirat. Amin amin ya Rabbal. Nikilau enten berita duka ya. Saudara Bapak Rohim Kepondut, mugi-mugi beliau dosa-dosanya diampuni Allah, dipunterami sedaya amal saene, dadosaken kuburane raudha min riyadil jannah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Menyambung kajian akan kitab Mukhtarul Ahadits sampai pada halaman 790. Nginggil apa ngantap? Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bi'ulumi. Mani kita salah. Man utawi sapane wong iku iktasala atus sapa man yaumal jum'ah ing dalem dina hari Jumat itu termasuk mulia-mulianya hari. Maka banyak anjuran-anjuran di hari Jumat, di antaranya membaca surat Al-Kahfi. Malamnya baca surat Al-Kahfi, paginya juga baca surat Al-Kahfi. Pisan-pisan dilakoni. Nah, iso istiqomah tiap. Ya mulai alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja sampai faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shaliha wa la syrik bi ibadati rabbih ahada. Yang kedua, perbanyak membaca selawat. Yang ketiga, hari Jumat itu hendaknya spesial untuk beribadah kepada Allah Subhanahu. Maka di antara anjuran agama hendaknya ketika menghadiri salat Jumat mandi. Niate atus dina Jumat ya napa, Pak Mario? Nawai teruslah dihormati yaumil Jum'ah. Niat ingsun atus karena hormati dina nek iso sekaligus ambek atus jina sip. Ngoten Pak Rudi. Lali nggih. Napa? Ya malam Jumat ya atus. Nggih, atus e mesisan. Yeah.
karena mongko ono sopaman iku fitohara tetap ing dalam suci. Mendekat kepada Allah itu harus suci, ya. Ya suci dari najis, ya suci dari hadas. Yang kedua, menghadiri sholat Jumat di samping dianjurkan mandi pakai pakaian yang baik, ya. Nek saged klambine petak atau putih, ya. Ngaten umpama batik ya batik putih, ya. Umpama sarung ya sarung putih. Terus pakai parfum. Pakai wangen. Wangen nggih. Lanang kudu ambune sing wangi. Wangi nggih. Aja go bolong akeh ambune. Lebus. Nggih, lebus atau kurang nggih sakno kancane nggih. Ngaten. Terus masuk masjid salat tahiyat. Masjid nggih. Kalau bisa setelah Fatihah rakaat pertama Al-Ikhlas 50. Rakaat kedua ngoten Pak Bintan, setelah Fatihah Al-Ikhlas lagi 50. Selesai bangkit lagi sholat. Sampai kalau bisa terkumpul Al-Ikhlasnya 200. Insya Allah aneh sampean. Sapi ini yo, ngadek walau anak singgit ini gue nih. Lah dulu orang berangkat sholat Jumat niku sejak pagi, jam itu pun budal. Jumatan. Nggih, bahkan ada yang mengatakan budal Jumatan zaman biyen niku kaya wong budal sembahyang riyo. Maka semakin sergap orang berangkat itu kayak orang hadiah atau kurban seekor sampai sering-sering oleh unta apa oleh ndok Pak Mario ndok sampai ngomong budale kari ini nengku ngone Mekah wonten nggih jenengan nek Mekah aja pisan-pisan Pak Bayung ke budak Jumatan jam 10 ana buri dhewe lah. Aja dikulina no ngaji kari sembahyang kari mata popo kecuali ada untur kecuali ada pekerjaan ya. Tapi nek wis krumuatan pun pisan-pisan melakukan transaksi karena hukumnya haram ya. Terus gak usah gak HP nek Jumatan Pak Mario. Wae ngaji gak oleh kok HP. Gak ada tulisan HP Pak Mario. Nggih kok Jumatan kula oleh ngapunten nggih. Sempat mata itu melihat ketika khotib di mimbar. Lho nek arek niku WA-an gak sampai sembahyang. Naudzubillah. Sampai harus orang yang paham lah. Cok tadi goblok-goblok remen. Ya, ngapunten nggih. Layak ndak ini? Sepenting apapun dibanding kali ibadah. Sekalipun ibadahnya Jumatan itu isra nggih kanggo sing gak khotbah. Niku ansitu wasma'u wati ansitu menengo. Wasma'u dengarkan. Nek iso ana ngarep aja ana buri. Nggih, wonten kok budal awal nggih, tengok-tengok ngombore mari ngono sendek. Nepel. Nggih. Ngadot tuh kok kipas angin. Pokoke jaga. Greges. Mantan. Terus budal niku khusyuk. Kemudian setelah sholat Jumat jangan tinggalkan Fatihah 7 kali. Al-Ikhlas 7 kali. Terus Mu'awidzatain. Mu'awidzatain apa Pak Mario? Mu'awidzatain itu surat apa? Ilahi'las. Mu'awidzatain itu kul a'udhu birabbil falak kali kul a'udhu birabbinnas. Lajeng jenengan donga ya ghaniyu ya hamid ya mubdi'u
ya mu'i. Pak Agung ngapal niki ya ghaniyu ya hamid. Jawab Pak Agung ya rahimu ya watut agdina bihalalika ngewaya ditulis ngene an haramik wa bita'atika an maksiatik wa bi fadlika aman siwa. Niku nek rada sepi nyambut gawe utang-utang rada kada jenengan longgone tetep tahiyat, tetep duduk tahiyatal akhir. Doanya diulang 70 kali. Ojo metu-metu. 70 kali. Ngono ya, Bu. Ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik wa bi ta'atika an maksiatik wa bi fadlika amman siwa. Diulang 70 kali. Terus nek iso Jumat niku sedako. Jumat niku nek ana majelis taklim hadir. Jumat niku nek ana kancane lara sampean sambangi. Sampean tinjau. Nggih. Sambangi. Ngaten. Yang ketiga selanjutnya perbanyak doa. Karena ada waktu-waktu yang mustajabah, nggih, lunga. Napa sing jenengan hajataken nggih, nyuwun dhateng Gusti karena di hari Jumat ada waktu yang mustajabah. Entah itu waktu imam duduk di antara dua atau ketika sehabis sholat asar enggak tahu. Yang jelas hari Jumat perbanyak doa. Terus sejak lali so sedekah nggih Jumat berkah. Nggih, nek iso sedekah napa sing sampean senengi. Nek kepengin gampang hasil subuh mari subuh sedekah roti-roti sing legi. Apa contone? Donat. Wah, kudu sini dhewe. Kelepon. Kelepon nggih. Terung bungkus. Telung bungkus. Nggih. Ambek es dawet. Ambek es dawet nggih. Nglatih niki nggih. Karena apa nilai ibadahnya? Nggih. Kepengin hajat hasil niku bondo. Nggih. Bon ya donga. Ya bon, ya bon, ya bon, oke. Sekolah ni lah terus diburu ni lu. Kok terus diburu, mbak? Bayang, nang warung ni, nang warung lu mari mangan. Bayar. Ket bayar. Sekolah durung. Wis bayar. Hari Jumat adalah hari yang istimewa. Umpama mboten saged maca kabeh, jangan tidak dibaca semua. Waduh duwowo, wis maca. Umpama mboten saged sedaya, pun ditinggalno sedaya. Wah, nek iso selawate 300, umpama gak kober 300, 100 mboten napa? Gak kober 100 sisih. Saged gak kober 30 gak koper sepuh gak koper mati yoan gak nak lali ibadah kok nyambut gaya gak lali ngawur Pak RT
Terus ilahilas ini kok aja ditinggal no. Ada yang mengatakan siapa yang membaca apa Pak Mario ilahilas nanti ilahilas itu sampai waca ping pitu. Ada yang mengatakan barang siapa membaca ilahilas tulil firdaus si ahla 7 kali niku fa insyaallah nek pecah husnul khotimah. Eh klambine sing apik butuh nggawa serbat tambatan gak usah nggih. Engko kuatir beke khotibe gak teko oke sampean serbanan jubahan nggih kopi api arlojine api khotibe gak teko sampean ana ngomong arep insyaallah sampean sing digodhit wong-wong Pak Mario lu Pak Mario dikongkon Badali terus nggih sak pantese mawon nggih wis pokoke pantes nggih ilal jumatil ukhra maring jumat kang weneh ada suci itu dhahir ana suci niku maknawi maka orang-orang yang betul-betul etika menghadiri salat Jumat diperhatikan nggih suci dohire nggih suci batine nggih dikira pansulin nek malam Jumat nggih selawat kali surat nggih aja lali napa malam Jumat nggih lawa nggih mateni wong kabeh ya aja lali ya majun setengah sendok ngurus yang banyak nah malam Jumat pun kata-kata tilem makanya kadang-kadang anak cilik ya anak-anak ini kusik cilik-cilik nek malam Jumat ini kurewer karena bapaknya cekak dulu wah gak situ nah kadang-kadang alas-alasan apa mek kari mbakso wak napa jenenge sirah ngeletok napa perlu kudu pakai sampo? Eh, boleh kulo niku tahati, ana arek-arek iku takon. Loh, aduh sak tapi kanu sampo nih. Lah terus apa? Boleh biasa bahasae krama. Oh, atine adus gede iku krama. Nek kanu sampo nih gak adus gede. Bener ta salah RT? Yo RT. Ayo ngene-ngene to. Eh? Di zaman biyen gak ana. Sampo. Iya kok ngene. Langgungane Afrika gak ana melang sampo. Terus nek ajane gadah likubur Jumat di nang kuburan. Wong kene biasane malam Jumat. Nggih, malam Jumat utawa sore. Nggih, sing pas niku sajane Jumat. Nggih, sampai Sabtu esok niku kuburan sing diparani niku Semerap. Nanti Pak Wintan marani ahli kubure dinten Jumat. Semerap. Nggih. Terus seneng, seneng. Nggih. Lah ndongakno ahli kubur nggih termasuk niki amalia yang sangat dianjurkan tentunya bak kubur dunga no nomor kali eling-eling menyawa iki ya bakale mati
Nggih. Wah, ini eling bakal mati. Niku masih gak nyekel duit enteng. Nah, sampean eling dawa umur tok akhirnya gak nyekel duit, stres. Ngono te. Ada ngopi. Eling mati. Nyekel duit titik wis. Alhamdulillah. Wis ati niku. Nomor kali nek aras-aras ibadah paling semangat. Iya, kon es mati gak iso maca Quran, gak iso sada. Anane medit sembahyang aras, nyekel duit titik kepingin akeh. Niku polae terlalu tulul amal, terlalu panjang angan. Koyok-koyok urip niku sik sampe 2000 pira tapi gitu. 70. Nanti Pak RT sampai 2070. Tadi apa Pak RT 2070 itu? Wes, lede. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sabane wong iku afta awe fatwa. Kaen jangan sampean fatwa nggih. Fatwa MUI. Bagaimana hukumnya codot? Tuh, hukum bisa dua. Ya, ulama itu macam-macam. Biar ini kok anak wahana itu malawwe deh. Pokoknya ditakoni apa ae? Hukumnya ada? Dua. Mana ditakoni, apakah awak itu wujud? Oh, ada dua. Kadang wujud, kadang? Tidak. Akhirnya kita goblok. Okay. Ilmu, ini itu setunggah. Okay. Ilmu ini itu hurufnya ain. Ain itu seperti, apa? Mulut yang membuka. Sehingga landasan ilmu niku kudu gelek takon. Apa sing gak ngerti niku ditakon? Takon. Tapi nek gak ngerti gak gelem takon, akhire keliru. Nggih, mboten usah sungkan. Nggih, sesat napa malu bertanya? Sesat jelas. Banyak bertanya. Malu. Okay. Ya tak kau nak ngerti napa? Tak ada. Oleh fatwa bighairi ilmin ini akhir zaman sedikit orang yang ahli fikih, sedikit sekali. Ya, terasa kanjeng Nabi wis ide kiamat, sedikit ahli fikih, banyak kuroknya, banyak yang ahli Quran. Sedikit yang ahli peke, banyak yang ahli pidato. Yeah. Ini kan apa? Tanda akhir zaman. Nah, saat ini aku akeh wong ngapal no Quran. Mari-mari hafal wes, dianggap wong umum hafal Quran itu paling hebat. Paling hebat. Tapi terkadang mboten ngerti kok carane wudu durung ngerti. Maka sebenarnya menghafal Quran itu setelah menguasai tentang perintah Allah yang wajib dan yang dilarang. Baru mari ngoten ngapalno. Sampeyan aja arek nggih keliru kadang-kadang keliru kadang-kadang pun. Engge dipikir wis hafal Quran wis anggap hebat, mari ngono nggih mule mari ngono ngimami nggo saji. Padahal durung tentu ngerti arek niki masalah kok. Nggih. Hati kudu fakir dice. Napa? Karena misalnya ya dalam keseharian atau sinabat niku ya kudu gawe ilmu. Oke. Umpama gak iso atau sinabat ya terus sinabate dereng ilang karena mandinya tidak sah. Berarti masih punya hadas. Terus karuan sampai sawangane atau sinabat enteng ya. Durung karuan sampean nek dites temenan lulus. Terus saya estu niki. Sebenarnya sudah kita bahas kemarin di kitab napa? Riyadul Badi'ah. Nggih. Adan, amira sampean kudu ngaji nggih.
Nanten. Ilmu apa? Fak. Oke, oke. Oke, nanten Pak Bayu. Iku kok kene ngarepe Ka'bah. Nggih. Ati wong niki ya wis iku mang nggih. Tasi ana sandale cuma ampun digowo. Mari ngono. Imam niku wis takbir. Allahu Akbar. Dan ini takbir atau ikhram gak mau nyawa apa? Ya Allah mun. Siapa Om Mario? Tidak ada dua. Tidak ada ngaji ya di sini apa? Oke. Quran, ya tetap sampean belah belajar. Terus pokoknya mau coba bener, ya, gak sampai kowe gak sampe kliru-kliru nemen nggih, gak sampe khotok jali lah nggih, kaya RT ngono sik durung iso maca sik ah. Nggih, jane niki. Ya durung. Durung banter ya. Durung banter ya. Tapi belajar. Kaya rokok mantap alam Al-Qur'an jelas hadisnya. Tapi tafaqqah ngudiya ilmu. Oke. Ngaji ya sing tem. Sing temen. Karena nampak dalam ini kita ngamati majelis-majelis taklim yang ada terkadang wong sik durung ngerti fikih sholat nggih carane wudu mari ngono melok toreh toreh kok keliru kabeh ngapunten nggih engko jarene diparani jin jarene Sabtu Qadar Jailani itu komaku ngawri yo gak usah mel aneh-aneh sanur nggih wis ngaji ae nggih. Oke, ya jine pas niki. Gak kira keliru kalau hadis gak kira keliru kene. Nggih, pokoke pas omae sapa pas niki. Lan bi ghairi ilmin kelawan tanpa el. Pramila gene kita taklim niku enten ta'allam. Nggih. Fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun likulil benar-benar ya. Nah untuk mendapatkan ilmu niku syaratnya 6 syaratnya apa? 6 ya. Apa 6 niku? Cici dukain wong ngaji niku kudu jar. Nanti anak saya gak cerdas, gak usah diondokno, ngerepoti kia ini. Saya diondokno, saya aja keliru sampean, anak saya cerdas di sekolah, no. Saya gak cerdas diondokno. Ini ku keliru. Nge. Nanti bapak ini wis keliru. Oh nakal-nakal tau ndok. Bapak ini ku. Padahal saat nakal-nakalnya anak, berdian bapak ini. Ini anak anaknya kerungu sama meneng. Ya menang wis. Asli ini berarti sampean pak wen siji singkel lah kecerdasan anak itu biasanya niru bapak ini apa makne? Makne niru makne kalau balik ini kecerdasan anak niku biasanya gene makne nek tinggal laku niru bapak ini wah wis persis bapak ini wis. Napa nih persis bapak nih? Cari mak nih, tak komentar. Kan gua bapak nih. Apa nih Pak Mario? Lucu wah, nek mau pedet kaya anak Jako ini berarti ya bapak nih. Pedet. Eta. Iya jadi ya. Ngelawan tes. Ngelawan tes. Nomor kali wakil sin di samping cerdas kuduk semangat. Nomor tiga wastibarin butuh kesabaran. Gak enak ya mondo koncone bedik beti ya gak panganan di jogok konco makne moreng weh gak usah mondo akhirnya sih ngono akhirnya karena bapaknya gak sabar makne gak sabar anaknya gak. Ya wis le mule le tak tukokno. Nggih, Pajiru. Boten ampun sah. Sabar. Makane nggih sampe ngene ana arek pondok, anake laporno apa ae. Rungono tok.
tapi ojo melok ngomong ya dikandani singe ngena ya waduh nge anaknya melok tawur ngupondok ini kondok geng kadang-kadang iki sing pondok milenial nek pondok salap gak ono pondok milenial nggih kalau ana salap salap titik nggih ngaten nomor 3 kudu sabar nggih nggo oma biasa mangan ditulang iki dikongkon apa kok mangan dhewe ngliwet dhewe sampe ketok gak tau mondok sampean ngliwet lah sakniki niku mondo niku wis gak belajar mandiri. Mangan kadring. Turu ana dipane. Lek sampean piye diguyu-guyu turu ana dipane ning. Ana teko omah digawani bantal, kang ngene gawe bantal we. Niku jaman biyen ya. Jaman sakniki jakno ya. Soalnya anak ujar sana oleh boleh ke terus ke umba-umba biasa laundry tiga kan apa mama ke samain kapan-kapan ke turino nang kemodok saran CR koyo opo rekosoe mon lah sing go mana es anak gelem ngaji ya jok tenguk-tenguk to dewa ngiri ya atak bapak ni rokok anto ampe nontok manuk jok dijundung ini ya bapak ni ki sing bayai diurek-urek ini gak gelem tira gak tirakat nah mondok iku tirakat nak senet kem oh bapak ni esok senet wis andok lah Nah. Tawon barbar. Ngono ae. Eh. Bapak wis tuh nih lihat to. Waduh. Ajane pinter bapakne. Wabul khotin. Sing nomor 4 niki kudu ana bon. Kadang niku wong biyen gak iso ngaji karena gak ana karo bondo. Akeh wong biyen gak duwe bondo tapi tekad. Sak niki bondono arek sing nggih mondok ale oh kok mondok ale jelas gak gelem pondok mutiara le oh sip sip napa ase gak mondok nggih cek digembleng paling boten arek cek nger nggih niku omah niku bumbuken sampean lihat sejarahnya para nabi Nabi Musa dikentirno. Nabi Yusuf wajegurno nggih. Dikuwak gak ana nabi mbumbuken niku. Diuncal. Ana sampe niku nek go, akhire mamaan sembah warang. Mak duwe mak. Makan mak. Masak apa mak? Mak mana? Engko sampe nabi nggih, duwe bojo. Mak bojoku wetenge lara. Makne. Oh bojone wetenge lara kok makne. Kau ni oleh gede net dok, me oleh. Gede net. Gede tegas sih. Tegas. Nanti kadang nanti tak gede ni awak ikut yojo sarian kau, tapi sih gak teg. Gak tegas. Gak tegas. Ada gaya dok, lelat. Wah, gak wabul goten, kudu onok sah. Mangkane biyen sing gak duwe sangung ya. Sampai sejarahnya pendiri pondok Ploso. Niku Fathul Qorib ditulis, dikei makna. Nah, kancane sing duwe dhuwit tak gantenane. Akhire dhewe akhire napa? Isa nyekel du. Tapi ngene iki wae kreatif. Ana meneng kok wong dok biyen kok semerap kadang kok mari ngaji ngliwet sarapan gudang nang pa nang pa kawan nak pelat pelat kau ni yang kau pelat pelat kau kai seorang tapi pelat ya oleh kedawa itu apa titik sam
Sabar. Iya nek anake BHS. BHS mah ayan. Wis ala nang ora ndore iki iso. Karo. Ora mriki kudu anisor. Wah. Nek ana bondone kadang areke gak tem, tapi wong biyen gak ana bondone. Luar biasa berjuang. Nggih. Iya nek bapakne iso gemang. Pak Agung, soke bapak ini enak banyak-banyak dedek pantas energi di setel ngono larian katanya maya apa sih katanya mau gawe Supra Supra katanya mau body king iya gak? Nek kalau ya kudu nama gelap so soro bapak orang ini pas gak tepak temenan ya settingan gak tepak ya kudu adine sing kowo. Nggih. Lah, engke nek wis gelem ngaji ngeten sampean sik nggih. Engko aturaken. Sejarah pendiri pondok Lir. Jare makne. Nam. Ga usah ngaji teman-teman nam. Bapak-bapakmu iku ya macul nam. Jarene mak nam, mboten mak. Kula sakniki tak sing temen, tak sing sore besok anak turun supaya diangkat derajate kali Gusti. Allah. Sami sakniki. Nggih, santri ne akeh. Rezeki. Menaran es duwe ilmu wis gadek mikir maneng. Dicukupi kali Gusti. Allah, ati aja adek kuatir anak ngaji niku mari ngono masa depan bagaimana? Cerah. Cerah. Waduh. Aja tok ade sekolah, cerah-cerah. Lah, dites ah. Sampeyan sing sekolah S1 S2 nggih, sampeyan durine saiki nang kanggone pare. Ana pondok kok ngono. Nggih. Kyaine jenenge Hanan. Kyaine jenenge Hanan. Hanan. Nggih. Apa sampeyan sak dumil ngene iku sampeyan leren? Leren apa? Nggih. Nggih, Dik. Masih S1. Leren? Nggih, Hanan gak dek nggih, dek tuku sak kampung iku. Bondone napa? Isa. Lah kok sampean kuwatir? Menuk lu zaman saiki. Apa maneh? Mboten. Sing ya. Lah bapakne wis gak. Lah ya apa? Setunggal mawon. Nggih. Aja kuwatir. Nek anak disangoni L. BE, BE nggih misale. Wong kula niku ana arek kok kene gresik niku. Arek ganteng. Anak enggak tuwe, suaranya enak, apal Quran, ngapal noy ini enggak pondok, boleh sih mau ngaji gratis, sampai sabah, gratis, gade bayar, ye, si murok niki santri ini Arwani, pak begitu kata aman si Jidina memang oke, dua anak aja, pak gak suwe mau dipe, mantu, pak Jero tuwe, oma. Duwe gadek leren nggih ya numpak bojo numpak paje lho barokae apal Quran lari kowe gak apal gak gelem iso iso romancal opo kon angel nggih pokoke ledeh saiki ngaji ledeh kan macam-macam kudu pun di ilang ditutu ini nggih bon. Maka hati-hati nek dereng ngertos sampai jawab sebagaimana malaikat ketika ditanya kali Gusti Allah ditakoni napa malaikat qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana artine halo jare malaikat begitu saya malaikat nek kon rumangsa luwe apik teko menung iku sebutno karo malaikat
Nabi Adam sakit. Iki apa? Iki banyu. Gaya apa banyu? Ngeten-ngeten tegondi. Iki manfaatnya ngeten. Iki apa? Ngerti kabeh Nabi? Maka manusia lebih dimuliakan dari orang ahli ibadah. Karena malaikat disuruh sujud kepada Nabi. Kenapa Nabi Adam disapa hormati oleh malaikat? Karena ilmu. Makanya wong ahli ibadah gak ada ilmu. Ampe wong duwe ilmu nggih gak pati sregep-sregep nemen lah kok priya, Pak. Sik tetep mulyaan ahli ilmu. Nggih, lha kula sampean kudu nggih cita-citane situk. Muga-muga dadi wong sing alim sing man. Nek gak ngono, nomor loro sampean sugih sing loman. Aja wis gak niat ilmu, gak niat so. Pemain basket. Apa pemain poli? Napa lho, Pak? PM. Presiden, Pilot. Cita-cita setunggal sing alim. Ana wong niku nggih, kok tambak niku bapakne boro tambak sing wedok ning wong sederhana, tapi duwe anak telu apal. Nah, niki sing terkadang sing boten kalah penting. Dadi wong niku duwe keinginan. Ternyata si bapak si boro tambak niki nggih, sampai anak ini kudu dipek mantu kiai. Nggih. Bapakne boro tambak niki saestu niki. Nggih. Pak. Wis, Pak, aku tak mon. Jami akhire S3. Apal Quran S3. Dipek mantu. Nggih. Napa? Harapannya bapaknya mek sitok tok kepengin duwe anak napa? Sing apal apal Quran. Kene mak settingan wong apal Quran niku ya gak gam. Ngreksa niku luwe apa? Aja dipikir wis apal mari ngono. Sak karepe. Nggih nek lali nggih dosane. Wedhe. Sampeyan gak usah ngampalno. Apa maneh wis tiba tuwek nggih. Ayo coba ta. Ngapalno nang suara apa? Lah tutuk apa lak lali. Nampak Pak Mario. Tuwek. Bagian micin. Nggih, wis memorine ya wis nomo. Ya, nggih, makane sik nom anak didorong sing semangat golek ilmu. Nek wis oleh ilmu sembarange gam. Maka ketika Nabi Sulaiman dikasih pilihan, ilmu, harta, jabatan. Nabi Sulaiman pilih. Begitu ilmu kena, jabatan kena, harta aja keliru sampe. Dede anak ke anak ilmu disi. Aja uri nyambut gawe. Nge? Wes nak, optimalkan dulu mencari ilmu. Nge? Karena apa? Nah, sing dadeno ndas ngelu nih. Nge? Duwe ilmu gak nyekel duwe, sing goblok nyekel. Iki garai ngelu iki. Garai stres ya. Saya enggak sekolah tadi. Siapa contohnya Pak Agung? Penguasa pengusaha anu Indonesia goblok tapi duwe ya kayak. Pak RT sekolah. Anak buah, golongan anak insinyur-insinyur. Niki sing dadi perkara enten mriku. Tapi mboten, mestine ilmu niku urip enak. Ilmu niku pasti hubungan kali uripe. Goblok niku mesti hubungan kali so. Salah. Niku mesti ning ngoten, cocoke ngoten. Nggih. Nek bakat mboten bakat nang ilmu. Nah, niki dukaen enggak. Wakil sen yo enggak. Terus ngaji niku butuh waktu li zamane. Kuduk masa yang kau nak mondok telung tahun ni, keliru mondok kok enam. Kesiapa pemondok telung tahun Pak Bintang?
Niki minimal 15 minimal. Napa ndo Ramadan? Ya apa mane podo Ramadan tok jare aku. Terus dene sing buruk gak jelas, programnya yo gak jelas. Gak jelas teko apa bungkus. Nggih. Kulo ngadi. Nah, tata kula basoli nek enggak ada yuga utawa putu mondok nggih sampeyan sanjangi mawon ya. Sing Pesisan. Telung tahun. Angke nggih tak koyo rene iki mungkin telung tahun, ya. Mungkin ya. Nggih, apa gak ana bondone wowo alam ya. Apa ya katut koncone nggih wowo hu. Alam. Nggih. Ngono anake karepe 20 tahun. Nggih kok ana bapakne sejarah isa protes. Lan. Terus nek durung ngerti, kan? Kemudian sampean wis kadung ditokokkan di masa zakat. Kadang-kadang ketika sampean ditokokkan, ditakoni wong, akhirnya jawab enten niki wis ditokokno kok Sidarjo, ditakoni, nggih. Polae nek muruki sembah iku nek takbiratul ihram, ojo dawa. Cukup Allahu Akbar. Ngono. Panjange iku mat mata kau ini pak Agung, karo, gak karena karo kau tuh ambek nama apa sampean karo mata pi. Heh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 
niku niate durung durung mari. Oh, niate sembahyang iku isok teko omah ngono kiai ini. Niate sembahyang teko omah. Oh, tak no gak sembah. Niki makane ngampunten babeke. Babeke. Nggih. Sampeyan pun keblinger karo titel. Aja keblinger karo titel utawa tiyange terkenal. Nggih. Ngaten. Kuatosipun mangke napa? Ngapunten nggih, embel-embel, nggih gelar. Mboten tentu orangnya betul-betul paham. Alim nggih. Malah gini akhir zaman watu item podo ngambang podo kambang gini gabus podo kel kelem ya jadi gak usah kebijuk ambek embel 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 ya lah anak tuh jadi nek sampai ditakoni bagaimana mengkonsumsi kodok bagaimana sate nyambe? Haram. Haram ya? Haram. Haram. Terus nek dipangan berarti lambene nah. Nek lambene najis terus sembayang gak nek kemu. Oke. Enak rek Allahu Akbar. Oke. Ana meneng basuh tangan yo gak. Gak tutuk sih. Gua diwahara basuh tutuk sih kot Allah itu Rahman. Rahim. Aik yang ngel. Eh, bang. Aja adik fatwa fatwa. Neka ero. Eh. Nembote semeram jenengan. Gijam mawon boten. Semeram. Nek sampai semeram, gisampe jawab semer. Yeah. Nanti. Bagaimana menjual harta waris mertua? Halal. Bagaimana suami mengambil uangnya istri? Ya Bapak Ki. Pak Ki. Sah. Pak Ki ngantuk atuh. Laanat lah bongkong ngelaknati hu ingman sinten malaikatu sama malaikat singgene langit wal arti lan malaikat singgene bu bumi ya yes. Niki berarti wong sing kendel-kendel fatwa niku bahaya
yang paling bahaya nek kula semak zaman sakniki wong ngaji nggone go TV nggih penceramah atau dai sing nggo TV-TV niku terkadang pertanyaan langsung terus dijawab kelas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i umur 7 tahun hafal Quran, 15 tahun niku khatib sing hafal kabeh. Ben ditakoni 100 masalah niku dijamek 3. Sampai ditakoni telu jawab 100. Gak usah adik jawab, adik komen. Gak apa-apa ini bro, temen nih lo, masuk ini ya. Nek karo gak usah babu, nomor kali nek sampean mari mocong ini Google, medsos dan lain sebagainya, jangan langsung diamalkan, tanyakan kepada yang ahlinya. Lo, niki wis ahli ki MUI niki. Iku dhisik ta lah, aja mencucu-mencucu ngono. Ora sodo kondok ya. Kadang-kadang niku iki, kapan kamu ngerti? Tulisan, itu belum semuanya terkadang apa? Disajikan secara terprint. Hanya terkadang yang dituangkan itu secara garis. Misalnya, ya, pun sampai ini semua cowok kita diterjemahkan bahasa Indonesia, ya, maknanya sudah benar, ya, penerjemahannya sudah benar. Tapi sampai tanya orang di sini, napa leres korban itu oleh didumno wong kafir? Ulama itu khilaf. Ada yang boleh, ada yang tidak boleh. Pak Agung tidak boleh. YouTube nih, tapi kalah. Akhirnya, tonggore gak mau. Karo nengok. Mas Agung. Nggih, ati hasil-hasil yang ada nggih nek mboten sembrap panjenengan setunggal mawon tanggret kepada yang ahli. Pun ngapunten pun kesusu takon wong sing terkenal. Sebab sakniki kata nggih nggae pondok yo gak tau mon. Pondok. Nggih. Nggae pesantren gak tau nyantri yo opo le. Gak bahaya ta. Eh. Lha sing mondok suwe gak duwe pon. Wah, ali gak duwe pon. Goblok duwe. Napa? Ya nek wau watu ireng padha kel. Kelem. Ya padha gampang nek biyen kelem nggih. Jane padha gampang. Nek biyen niku terkenal ajane alim. Misale Mbah Khalil terkenal, Panji Mbah Khalil. Mbah Hamid terkenal, Panji. Kemah Khus terkenal, Panji. Panji. Ya Hasim terkenal, Panji. Ya Wam Kaspo terkenal alim. Sak niki terkenal, dereng tentu alim. Ya sapa? Ya Aat. Ya. Ya terkenal lah timbangane Cak Saiful terkenal ya. Ya. Mak-mak. Ya, ya terkenal. Tapi ngapunten, belum tentu yang terkenal sekarang aja kebojok sing terkenal Pak Mario. Aja terbojok sampean. Ngapunten nggih. Nggih. Ngaten. Sing terkenal durung tentu saat ini. Nggih. Sampeyan Pak Mario, utawa itu jenenge Sami kono. Jenenge Sami. Apa maneh nek Pak Kuaye dosane mong, Pak? Padahal walim nih. Cara kiai-kiai sing wis pidato niku. Nek kono takone tak. Sampai njenengi. Tapi nek sampean nonton potongan, nek gak potongan jelas. Gak tau gosok, Pak. Ya kok kiai sak karep. Tapi nek ngono. Sampeyan kadang-kadang kebutuh kese. Nanti takon di sini
nek saged nggih gombol wong alim, nek gombol wong alim sampeyan aja mbahas ngene-ngene. Takono hukum ae, tak apa konono. Bang, kopi luwak iki yo apa? Wah, luwake haram kopine. Alah. Lu gak ngono maksude. Kopi iki apa tekot? Dipangan lu. Luwak. Nek enak yo halal, nek gak enak yo ha. Yo gak ngono. Gak gampang ngono deteksi sebuah kok. Ben boke sampean kudu nggih nyedhep mawon wong sing alim. Wong sing ahli fat. Oke. Ben enten dawu mayoriti lau bi khairat yufaqihu fiddi. Fiddi. Ben tapi ojo adik nggih, tapi kan masyarakat menampilkan sing dukur kawan. Oke, gua dipandang isuk yo sik dikon. Dikon akhirnya mereka berbuat tanpa L, akhirnya tersasar dan menyesat. Nih, tapi kata, sampai kata singkat ini sih tentang masalah itu. Nanti kita kulit. Nih, nggak tahu nggak ya, wes alham. Zaman biyen niku sing alim-alim niku sing ngidan. Nek sik ana sing dukure maneh ngoten. Wis aja takon aku. Sampe takon niko. Ngoten, nggih. Malaikatus sama wal ardi rawahu Ibnu Asakir. Manik tatoah man utawi sabane wong. Nggih. Nek jare Madura ring oreng. Iku iktato'ah napa nikam? Ah? Amba break ya. Iktato'ah niku sederhananya teko koto'ah. Koto'ah itu memotong. Cara gini, ini tanah wong. Bukan batas tanah sampean bangun apa? Bur, bunjuk. Kutau sampean ya bangunan di tingkat ya paling pada sekene nata cenderung nang untuk apa cenderung buka cendelo yang melbu nang kalah ini kalah utawa sampai nandur ya sampai nang tanah ya kalah nih sedikit atau banyak tapi izin buat napa-napa ya menawi mboten ejen niki mboten ang mboten angsa nggih napa jenenge cara mriki tanah wong moro nggih tanah sampe sak menit terus sampe oleh jalan niku ngerti napa Bang. Napa Pak Agung? Imbang jadi batas tanah sampai 10 ya. Lebarnya 10. Sampai bangunnya 10 seperempat. Niki jenenge iktato'a ardhon. Untuk apa misalnya batas sama sampean itu jelas ya biar itu 5 meter kok tadi 10 meter doliman oleh ngoten wau khali ngani hati-hati nih masalah batas tanah ya bisa jadik pola bisa jadik pola-pola ya ini jang-jang ya. Di samping Allah murka tanah sing sampean kuasai dengan secara dolim itu sampai petung bumi niku akan disuruh sampean untuk membawa petung gak usah ampun misalnya ini batu sewa sampean ya sah
Ya, nek perlu ngalah mawon gak masalah. Tapi aja menang. Sampai dulure ya aja ngono. Ya. Ya, biasanya tanah niku nek ambek dulur, ambek tanggane kanan kiri. Ya. Luwet mana neng, ya. Nanten kadang-kadang lho kok iso sertifikat ana loro. Niki ro. Robot. Nah. Nek numpang omahe bojo. Memblok foto, betul ya? Kos. Pengwedok niku rido, nggih. Ben. Dusane kewedih niki tanah niki. Ya. Dusane ajeng saestu niki. Lagi ya mangkane nek tuku dicetokaken batas-batase sing jelas. Ukurane sing jelas. Ditontok nek kate bangun nggih ditontok kanan kiri nggih nek sampean dukurno berlebihan sak nontonggone sampean izin nggih niki enten aturan iki nek jange gak buntu ya apa sampean nggih kegiatan niki enten masalah syariat ditata sedemikian ru napa lha iku gak tinggoni ya. Kosong gone. Terus mari ngono sampean kei bayang digawe jago. Jagongan. Ejen apa ten? Aja adik kok dinggone ngoten. Iki karangan nganggur. Karangan nganggur. Sampean gawe liwat. Sing mungkin menjadikan bahwa akhirnya dadi koyok dah harum. Apaan? Iki tanah nganggur, karangan nganggur. Sing duwe yo gak tau ngompeni. Mari ngono sampean gawe jalan. Liwat. Akhire koyo-koyo dadi dalan. Sampean haram nglakoni ngoten. Ora bakti. Nggih. Niku evasum, yo tak sewu pisane. Ya mau dibayar lagi. Sewu. Tambah wae sampai. Eh, wae iki. Ya aturan RT nggih perda. Lagi ya monggo ketemu sapa man Allah ing Allah wa wa alaihi ghadban. Allah akan mun. Nggih. Dados nek sampean angsal warisan nek lanang oleh loro wedok oleh siji. Sampean duwe anak wedok. Eh, iku mang warisane oleh siji. Kudu siji iki gelem karena jane aturane. Saiki gak karepe wedok niku njaluk. Padha. Apa jenenge ngeteni? Nggih. Nanti kadang-kadang gender itu masalah. Wedok njaluk bagiane padha ambek lanang. Mboten asal Pak Mario. Ati umpama duwe bojo nggih, bojo sampean ya padha, kak padha anake. Hukum agama nek lanang niku loro, nek wedok siji. Ngen utawa agama barokah. Nggih. Nah, situ nggo ngarep, situ nggo tengah, situ nggo mburi. Lah yen nak kon ngarep. Laku mburi. Sup. Ya ditoto, dito. Wis, iki digesak meneh dilepokno meneng anake. Nggih, anak-anak enten ti anggo Surabaya. Nengko anake kalih. Omahe tingkat 3. Sing barep nggo desa. Adik ning nggo. Iki ya pengedume. Kalau lagi saya ya, aku boleh bisa. Mana gua? Lukur. Ikut nengke tumbar siapa? Bingung. Kalau anda, bingung.
Nah, nek kapan kene kasus ngoten-ngoten niku, nek gak ana sing ngejoki aduk di titel. Karena sing ngejoki paham nggih, karena sing ngejoki ya. Iki kok nek ditugel karena regane. Wong ukuran 6 monso 15 dipedhot dadi loro. Dadi pira ya adi? Mangane dulur iku yo apa sampean to dulur nek wis wayahe ngedum. Iku baru lu temen sampean iku dulurku tak duduk iki. Tapi sampean ndek pon adik menang-menang nggih. Nggih. Saja besok Allah Taala bakare napa? Murka. Nek terus awak murka ledeh pun. Nggih. Aduk nga. Mari ngono ana sing ngileni. Lho ngala-ngala. Yo sida. Oh, tambahan iku. Akhire sampean kok pecok wis. Akhire kadang-kadang akeh. Iku sak dulur situk gak iso liwat. Krana napa? Gak wa. Tawu utowo dipaket tawu golep. Iya, nggih wis liwat to ngawang wis. Jadi orang tua ya kudu bijak. Nah, makanya kaya Pak Agung tuku omah loro. Katene telu. Dike sapa sih nomor telu iku, Cak? Nek iso papat lah, nggih, nek iso seka. Lawan oleh loro. Loro. Bocah gadis ngas. Man aksara minal istighfar. Man utawi sapane wong iku aksara ngake-ngakeno sapa man minal istighfar saking istighfar. Istighfar niku nggih basae kata nggih astagfirullah nggih saged robik. Nggih, tapi enten sayyidul istighfar. Insyaallah sedaya pun nampang nggih, pak eta apal sayyidul istighfar. Monggo cobi. Tarobi la ilaha illa anta. Moga pagi. Pagi. Tutup biro kumandek itu. Mantap. Kamu mau jadi teman saya? Angkonya. Ayan, angkonya. Lu, angkonya. Coba ya. Angkonya. Tarobi la ilaha anta. Kalau kami wana ala kita wana ala kita. Kalau yang mau tahu aku di dari masalah aku lagi di kematian. Wabu di tepi kau biri bahina ula yang biru tuh bahina anta. Singkata istiq istiqfar. Sak wiritan tiyane. Istiq istiqfar. Nggih. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Singkata istiq istiqfar. Napa fadilah istiqfar. Dzikir niku sedaya membawa manfaat. Di antara manfaat membaca istiqfar. Ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. Awo jadikan segala kesedihan sampean farajan ing lepas. Maksudnya awo kasih solusi atas napa? Diganti, sumpek-sumpek diganti solusi. Nanti nenten masalah. Sampean dadekno sedih. Ngeten. Sampean sing ahli napa? Istiq apa mana katik wangi mikiran nge anak gak keterima pegawai negeri mikir nyambut gawe sepi dedek
Niki. Bojone di PHK? Mikir. Ya, akhirnya ropik kan? Ropik. Ropik sampean. Ya, maka nek jenengan kondisi gampang sumpek sing akeh is tiba. Ya. Anak rada anu dede mikir maneh. Istighfar. Wa mikulli dzikin makhraja. Nek rezeki iki ngalami rupa akan dikasih solusi. Ada cek isar, ada tambah nang warung kopi medongkrong. Liru. Udu. Bonang pesarean, bonang oma terserah. Tasbih dicukuk, sing akeh maca istighfar. Wong kari maca tok ae. Nggih. Astaghfirullah al-Azim, astaghfirullah. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan memberikan rezeki tanpa disangka. Dene kepingin sampean didana teko sumpek-sumpek. Nggih. Terus rezeki sing napa seret tadi lancar. Nggih. Terus dikei bonus rezeki tanpa disangka. Mana stok lain wirid teh? Istighfar. Makanya ke, wadah ni ke batilai. Sapi ada seorang ulama, ono wong nyambut gawe gak duwe modal. Yai nyambut gawe gak duwe modal. Jaman biyen niku nek gak duwe modal, tetep nang kiai ne. Tutup nang BRI. Nah, yai. Cuma biasa nak wis enak, gak moro. Riyan itu bener-bener riyan. Ati nek nu wetok. Ati aja riyan TPS. Pengaduan. Pengaduan sumpek. Nah, do yai panen iki. Nggih. Niki rada sep. Sepi, ya ketok wajah cowok. Wajah cowok. Kurang badan menurun. Kayak kurang bakso urat ngurusane ya. Engko dikongkon maca ya gak diwa. Ya, uta diwaca pas butuh tok. Engko malah barang rame diwaca separo. Niki solusi tanpa masalah nih. Solusi tanpa masalah. Nek nang BRI solusi tapi tanpa masalah. Pokoknya sing dilebokno sertifikatnya ame bojone. Nanti nek sampean ngalami kondisi niki wau sumpek. Sumpek niki dadekno gampang sakit. Maka panjenengan ketep memperbanyak istighfar. Sehingga orang-orang yang ahli istighfar niku sumpek kate moro. Ojo iki ahli istighfar. Nggih. Kate sepi. Ojo tekan-tekan malaikat sepan. Nggih. Ahli istighfar. Istighfar. Terus dikei rezeki tanpa disangka. Niki rezeki ini wong api. Anak rezeki ini ku muda. Enten sing gak disongko. Songko. Nah, ya. Gak disongko-songko konco ngetri geduk. Waduh. Min khaisu lah ya. Ini gak disongko-songko ada no. Terus rondo Pak Bayu Moro. Loh, oh, ngeten. Ngeten ada rondo terus moro jok dirabi. Ini ku min khaisu lah ya. Ngono Pak Bayu. Ati nek ora diseret esok jenengan mantun sobo istighfar 100. Nggih, mungkin dhuwur 100, kajenge tilem 100. Nggih. Dene sik nganggur malih jenengan tambahi selawat.
Ini mawon nggih. Terutama kalau wingi istighfar pun sobek kalian juga no wong tu wong tua robbing firli wali waridaya ajak lari dungan itu nggih. Nek asa itu istighfar esok setunggal sonten setunggal bawa longgar sampai tambahin male tiga nggih. Sapa wong maca sayyidul istighfar nggih injing setunggal sonten setunggal pecah dakholal ya Allahumma anta rabbi la ilaha illa nek mboten apa pados mawon nggih ngaten utawa ngongkon narik sing tulisane apik ngongkon nulisno ditemplekno nggih gone ngkon sing sampean biasa dengok nggih nggih umpama nggo kantor ya ditulisi nggih, aja buku tagihan tok iku nggare ndas ngelu iku. Wong kantor catetan tagihan. Lah tok meneng waduh, ruwet meneng. Nggih, tulisi napa? Allahumma antarabbi. Nggih, tulisane biasa gak usah gambar semar. Nggih, karena weten ngono-ngono gak kanggo niku. Aduh tulisan napa? Biasa. Biasa nggih. Nek sampean ngono paham gak, Pak Agung? Nggih, Ustaz. Gak paham sampean, tapi gak paham. Monggo ana caraka. Niku Pak Nur. Itu isane Allahumma anta Rabbi. Rabbi, teko-teko diketok diwaca. Akhire teko lesane bali teko napa atine? Kembang sampe tulisi ayat kursi, paling gak nontok bali mo. Waca. Nggih. Nek sampean sumpek ketok jemani rakaat, mari ngono cuklek situ. Waduh kan lu sampean. Sopo sing nyoblek. Paling anak iku mon. Ngelu. Nggih, cek gak ngelu-ngelu tambane istighfar. Nomor kali enten wong rabi suwe gak doyan anak. Mono nang gore Said Hasan. Heh, niki pun gawe gak duwe anak. Eh ngake istighfar. Heh, iki sih. Tanduran iki wae butuh banyu iki suwe gak u. Istik. Nah, sing nunggono kono mang akhire takon nggih. Mosho yo bade istik patok kan liyane. Nggih. Butuh dana tutup BRI, tutup pang, tutup gadekno mboten boten-boten sampean. Nggih, posting nang kanca gak ana dhuwit cair arek ngono. Butuh mek titik 60 juta. Gak, weh. Jalur Kak Gusti. Insyaallah. Istighfar. Terus pikiran sampean apa hubungannya istighfar? Yo ngene iki lho sekolah iku, gara gak percaya nang Gusti. Insyaallah. Wingi aja sekolah waras kok. Nggih, gara-gara sekolah manajemen iku. Nggih. Gak percaya Qur'an. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursili sama Assalamualaikum mitrara wa yumtidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum an niku wiridene napa istighfar nggih sampean buka nggih Quran nggih eh sekalipun istighfar sing kok lambe tok mboten napa-napa sik durung temenan saati atine nggih. Astagfirullah, halatim, astagfirullah, anak kebajat meneng nggih, ngelirik arep wedok ambek astagfirullah, ya Allah saya ditotok aja ngono Pak RT iki istighfar ya apa Pak RT? Penasaran kalau Bang Juli, singkatan apa? Istighfar nggih, mungkin ngeten terakhir bisa sudah sampai di pojok tanah, okay? Barang sampai tonton, jumat istighfar sabu, sabtu sabu, senang sampai. Ngantas dipun dawuhaken tuba liman wujida fi sofi fatihi istighfaron kasir. Beruntung pecah nek ana wong jang-jange nggih nerima catetan amale kata maca istighfar. Istik, nggih, gampil nggih. Istik, nggih, esok pinten? Masih sampean tengok-tengok gak apa-apa, nggih.
ambek geraji badanan apa sapi gua har ate sapi gua kerajinan nu bleh ya cekak gampang sum cek didono sumpek-sumpek eh cek dikei langkasin apa rezekine hajate nggih dikei Allah taala rezeki min khaisul layak tasib al-fatihah.